Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa li ashabihi wa azwajihi wa ajma'in salawatu rabbati wa karamatu wa usman alaihi wa la khusra sadaqatu tashaqul Fatiha Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya qaumi aqbilu min nabiyyikum waj'alu sadaq aqbilu bikum bid-dawa alladhi qad wasafahu lakum. Ya qaumi lan ing kaum ingsun iqbalu ya lan padha gatekake sapa sira min nabiyyikum king nabimu waja'alu lan dadekake sapa sira kabeh sada ing tambah obat kulubikum ya ing atimu, yaiku ndadosaken tambah saking atine sira apa iku bidawa ing obat. Jadi niki karepe dawuhipun pesan daripada guru-guru kita ya tentang masalah wong sing do belajar zikir khususnya wong Islam. Yen sak benere menungsa niku hakikate roe, hakikate syariat fisik. Ning cara hakikat manusia itu intinya pada roh. Sehingga perlu diperhatikan nek kula gambaraken ibarat mobil. Nah, jadi fungsi daripada mobil itu pada dasarnya itu mesin. Nah, pusatnya mesin teng dinamo penggerak. Lah, teng mriki maksudnya pesan perhatikan mesin kita, roh kita yang disebut itu pusatnya pada hati. Ibarat niku penyakit mobil, niku kuncine mung dinamo tok. Ibarate menungsa nggih kaya niku. Lah niki nek cara ilmu medis kesehatan gambaran pasien guru-guru kita memberikan satu petunjuk. Nabi kita sampun ngaturi pirsa dawuh pitutur tentang masalah resep untuk penyakit manusia yang prinsip pada hatinya. Lah obatnya pun enten maksudnya ngoten. Nah, jadi resep kepada kita Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sudah memberikan buku nopo resep ya lho obate sing pun sebat penyakit atau haram sing ana pada kita. Apa rupa obat dawa alladzi qad wasafahu sing teman-teman iku kanggo bersihaken marasaken munggo akum sira kabeh. Dadi karepe ati sing enten penyakit Kanjeng Nabi mei resep. Ibate resep niki petunjuk obat sing kudu di tuku, kudu diinum, niki la obate. Nah, niku gambarane kaya niku pengertiane. Lau anna lamun ka ana bi ahadikum ing salah siji nira iku marad sakit, marabo sakit, yang ada seseorang yang dianggap oleh Rasul manusia itu sebab ada penyakitnya rohnya. Bahasa itu enten digambarna ibarat niku karat, ana maning digambarna ati kaya watu atos, enten maling kotor perlu diresiki, dibersihkan. Yang namanya hati itu ada penyakit. Nah, sehingga secara umum Kotoran-kotoran sing nang sejerone manusia, yaiku pusate teng ati, enten obate. Intine ngoten. Nah, yen ana salah sijine menungsa toli niku nyengremehaken maring resep utawi obat mau, yen ngoten niku karepe lau anna ahadakum marada wa wasafa ba'dul atba'i dawa lahu lama anaqul aisu hatta yasta'malu. Maka iku wong nek enten sing remehaken maring masalah obat sing dianjurkan, diberikan Nabi, maka jangan mengharapkan orang itu akan terjadi proses kehidupan yang diharapkan. Apa? Sehat, artinya bahagia, lebih jauh tenang. Rung sebi menungsa niku gambarane penyakit sebabe. Jadi kesimpulannya ngoten. Penyakit hati itu melanda pada setiap orang, itu menimbulkan wis tenah tandane rusaknya manusia. Nah, mila perlu diperhatikan nang mriki proses kehidupan manusia itu tadi dua unsur, fisik jasad, sing nomor loro roh. Sedangkan di bidang masalah ilmu niki sing dibicarakan roh. Nah, sehingga fungsi ruh yang sejumlah pada hati kita atau pada jasad kita niku wutuh ya, awit sing sore telapakan nanti tekan bulu. Nah, jadi nek kula panjenengan gambaraken manusia, roh niki gambarane. Yeah. Niki gambarane kaya niki. Lah, niki gambaran manusia secara fisik niki ngeten. Sing bumi sore lapak mati tekan bubunan roh setuju. Nah, roh sing nang sajerone manusia niku wilayahe enten 7. Wilayah sing dipun aliri utawi ditempati dening roh sajerone jasad niki enten 7 lokasine. Lah, nuduhaken hadis inna fil jasadi mudghatan, satemene ing dalem sajerone jasad iku enten kempelan getih. Niki dawuh Kanjeng Nabi, idza saluha, nalikane iku getih bagus, saluha jasad kullu, maka repang sehat bagus, awit wong mau sing sore sini tekan bumbunan langka penyakit sehat. Niki maksudnya ngoten. Kempelan getih niki dinamo nek kula gambaraken mobil. Wa idza fasada, lan nalikane iku rusak, bahasa sing gambaran rusak nek mobil, nek manusia sehat karo sakit niki pun sebab wa idza fasada fasada, maka rusak jasad kullu, seluruh bagian tubuh. Ala wa ya qalb, eling-eling wela sing disebut ati. Nah, jadi pada dasarnya manusia menurut Rasulullah SAW, teori ukurannya sehat apa ora niku teng ati. Sing sebab ala wa ya qalb, eling-eling kuwe hati. Sehingga karepe wau ngendika guru-guru kita sing dipun maksud niku Kanjeng Nabi ngaturi resep. Lah, niki resep yang ditunjukkan oleh Rasul niku lah teng Quran enten gambaran fi qulubihim maradun, nang sajroning ati enten ati, fazadahumullahu maradha, bila tambah ketika orang dibiarkan penyakit ini. Niku lah sing wau dipun sebab resep sudah, tapi tidak mau diminum, wah, itu membahayakan. Cara Qurannya fazadahumullahu maradha, yang didelengna penyakit tambah, penyakit tambah. Mulane kudu paham. Jadi teori Kanjeng Nabi utawi agama, wong diukur sehat apa ora ukurannya saking ati. Nek ditutingali saka ilmu medis, salah segi ilmu hayat, fungsi kehidupan manusia di dalam manusia itu ukurannya hati. Sebab apa? Fungsi hati niku membersihkan darah. Jadi darah makanan masuk, setelah disaring beberapa sing dibutuhkan, sing ora niku nanti disaring, kemudian beredar darah. Nah, ini fungsi hati untuk mensucikan. Lah, ini makanya sih digunakan darah seluruh manusia itu mengalir lewatnya saraf, gerakan saraf dari roh. Jadi penjenengan jero itu usus saraf otot niki bagian nek otot niku sak jaba, sak jero, sak jabane daging, tapi yang saraf sak jerone. Dadi halus banget niku. Lah, niku sing mengantarkan semua sari-sari makanan untuk dibersihkan pada hati. Niku teori dari ilmu kesehatan medis. Kalau teori agama niku simpel. Hati untuk membersihkan. Oh, niku. Jadi ditinjau dari segi ilmu kedokteran, fungsi hati itu untuk mensucikan darah, membersihkan. Apa sebab seluruh makanan-makanan yang ada kemudian lewat usus macam-macam, ya sarine sing dibutuhkan manusia itu nanti bentuk cairan yang ikuti darah niku sing bersihkan hati. Nanti dikeluarkan sehingga setelah keluar masuk ke seluruh tubuh, dibutuhkan semua kebutuhan manusia itulah. Jadi intinya tinjauan medis maupun agama sama. Fungsinya darah kita jangan sampai lewat kebutuhan kita itu merusak kehidupan fisik. Nah, sehingga antara medis ilmu kedokteran yang mendapat petunjuk dari hadis Rasul perlu menurut bau meningkane diperhatikan, jangan dibiarkan. Nah, sehingga dosakan wujudnya wilayah sing mau mengantarkan kebutuhan makanan manusia seluruh liwat darah, darah mengalir lewat aliran saraf. Nah, saraf-saraf ini mempengaruhi setiap organ bagian dari tubuh, otak, jantung, apa bae sing ana fisik itu, bagian fisik itu dilengkapi roh, mesin. Nah, mesin pada dasarnya itulah tadi untuk menggerakkan. Nah, sehingga kalau kita bisa mengambil satu istilah bagian-bagian tubuh tadi, roh pada tujuh wilayah itu semua ada. Sehingga sekarang bisa kita tahu. Ana wong mengeluh dirinya menurut ilmu penyakit dalam dokter penyakitnya niku jantung umpama atau penyakit apa lagi, paru-paru dan seterusnya, itu nanti bisa diketahui wilayah mana dia yang dirasakan sakitnya. Kalau wilayahnya pada wilayah nomor 1, berarti ini perlu. Kalau wilayahnya, wilayah rohnya pada nomor 2, tegese latifatul ruh niki nek wilayah wong sakit nasi nomor 3, itu berarti wilayah rohe termasuk wilayah latifatus siri. Yang sing sakit ya niku nang wilayah nomor 4, dure susu tengen sadure niki sakit, termasuk wilayah niki sing dipun raosaken apa nang kuda apa nanti niki berarti termasuk wilayahnya wilayah latifatul khofi. Yen nang nomor 5 ulu mati sing dirasakan nang wilayah lingkungan ini, berarti ada roh yang perlu dibersihkan, yaitu sebab sarafnya. Yang dalam penyakit fisik saraf, yang dalam penyakit roh berarti latifah. Berarti latifahnya nanti kalau pengaruhnya yang di atas sekitar kepala niku ada otak yang disebut halus namanya latifatul nafsi. Kalau seluruh tubuh aliran roh sampai ke bawah telapak tangan itu ada penyakit yang dirasakan, berarti kita perlu meninjau apa itu sebabnya. Itu sebab latifatul qalb. Ningali daripada hadis kala wau, yen sehat atau sakit diukur saka kebelah getih. Kebelah getih itu bagian dari latifah roh seluruh tubuh, yaitu termasuk yang tujuh latifah. Niki pusatnya teng mriki. Nah, nanti yang disebut niki nomor 4 enten ya, latifatul khofi, wilayah Nabi Isa, fungsi nafsu murah mardiyah, nopo sih? Niku bisa diweruhi. Sehingga kalau ada orang-orang sakit ini itu jane itu bisa diketahui dari unsur-unsur penggerak saraf apa roh. Sebab penyakit fisik itu yang dirasakan rohnya itu ada yang tidak sehat sehingga bermati. Bisa diarani sakit beli? Ya mungkin sakit. Dikatakan sakit atau sehat sebab ada rohnya. Katanya ibu. Jadi bolak-balik orang dikatakan sehat karena ada rohnya. Dan sehingga ada orang mati. Saya sampai bisa nebak boleh dia wong sakitnya apa? Sehat dan sakit sebab ada rohnya. Ketika orang tidak ada roh, bisa diprediksi orang itu sakit. Daripada dasarnya sakit dan tidak itu ada ukuran standarnya. Berarti pengaruh mari fisik roh niku bener. Oh iya itu. Nah, niku wonten. Mulane nantinya resep daripada Rasul untuk seluruh roh ini disehatkan supaya dijadikan sesuatu penyehatan rohnya, ditalkin, diajari zikir sampai kepada tujuh latifah. Oh kan, nah, jika nanti bisa diketahui penyakit apa ya rasanya. Nah, sehingga ketika orang belum sampai ilmunya, orang ngomong si sakit apa ngeriki, belum diperiksa normal kabeh. Karena belum sampai dia mendeteksi hanya fisiknya sehat kok, boten enten penyakit. Sebab dia yang diprediksi dari segi fisik. Sidang fisik itu menurut teori Rasul itu tidak ada pengaruhnya kalau tanpa roh. Mulanya roh yang didahulukan. Sakit apa tidak ukurannya adalah roh. Niku Rasul. Ala wa ya qol eling-eling wala disebut ati. Apa maknanya? Tadi. Mulanya ada suatu hal yang dibuktikan ilmu yang belum mampu diketahui. Menurut teori dokter wongnya normal. Penjenengan tahu beli kerongko. Primen periksa normal kok, tapi sakit. Sampai tahu kaya itu betul diperiksa klinik dokter, dokternya memvonis dia sehat, tapi yang bersangkutan ada enggak? Apa nggih? Nah, ini sebab mengukur kesehatan teori manusia sehat dilihat dari segi fisik. Fisik sehat iya. Sehingga dia tidak mengetahui. Oh ya itu. Lah, karena gambaran itu kadang-kadang sampai ada macam-macam macam-macam. Saya kena jin, wah itu kejiwaan, masuk kepada wilayah ilmu jiwa. Dokternya spesialis yaitu masalah spesialis jiwa. Tapi jiwa itu dia itu teorinya dibatasi hanya pada akalnya. Untuk fungsi latifatun nafsinya dia tidak ngerti. Dari apa yang harus disembuhkan dan ini. Nah, mulane secara teori agama Rasulullah ketika kalau wau inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha jasada kullu wa idza fasadat fasada jasada kullu ala wahyal qalb. Eling-eling itulah kampun sebab ati ukuran sehat atau sakit tergantung kempelan getih, yaitu kampun sebab qalb ati. Sebab apa? Sebab wow Quran memberikan petunjuk. Pengaruh penyakitnya hati itu mempengaruhi seluruh tubuh. Nanti ukuran hati sudah sehat, berarti seluruh roh yang ada sehat semua. Sebab inilah fungsi ini sangat vital. Sebabnya alat niki nggo beda kena butuhe apa sari makanan manusia secara teori ini manusia. Alat tugasnya hati niku membersihkan darah. Niki fungsi secara segi syariat. Zahir. Nah, fungsi dari segi rohani nikilah yang menjadikan sesuatu gerakan manusia. Ini mulai pun sebab menurut ahli al-qalb hiya. Ru'usul jawarih, Ra'isul jawarih, komandan, pemimpinnya maring anggota. Jadi si idrak sebab karena perintah, sebab sehat hati. Nah, hingga nek kula panjenengan wangsul dateng wau petunjuke, perlu kula panjenengan sedaya memperhatikan napa niku sing sebat penyakit hati, ditinjau dari segi agama maupun ditinjau dari segi medis. Boten sepele niku. Sing kadang-kadang orang itu nanti suatu saat pun mentau bene ya durung tekan mriku, wah, kadang-kadang ngomongnya macam-macam. Mulane yen wis tekan ilmu nek mentok bene nyerah. Oh iya. Nah, nikulah antara lain pesan daripada Quran maupun hadis, sampai-sampai kalau panjenengan mriki dipun berikan peringatan. Apa wujudnya? Nah, nalikane ana siji wong lau anna bi ahadikum marada wa wasafa ba'dul atba'i dawa'ul lahu lamma ahnahul aisu. Maka yang nganggap remeh, sepi, tidak mau berobat sebab resep ini dari agama, lihat dia di dalam apa? Wow, ngendikanipun Kanjeng Nabi al aisu hatta yastakmaluhu. Ya, kehidupan mereka tidak akan bisa apa yang diharapkan niku akhirnya kaya niku. Nah, milo prinsip di dalam amalan kita berzikir sebenarnya niku kebutuhan kita, bukan karepe Nabi, bukan karepe Allah. Petunjuk yang diberikan oleh Allah dan Rasulnya untuk kita. Jadi cara gampangnya wong ngomong kula gambaraken, kita sakit kan butuh maring wong sing ahli ndak waras, dokter. Jadi dokter sih ora butuh, sing butuh kita. Oh ya niku. Mulane kula panjenengan ibarat kula gambaraken harus sadar. Mulane teng wau pesane ya qaumi aqbilu. Perhatikan min nabiyyikum. Saka pesan dari nabimu. Wah, mulane niki nek pun gambaran nang angen-angen umpamane ya. Lah, jare siapa? Ya wis, ora maksa. Jadi mboten usah dipadoni. Mung niki peringatan Kanjeng Nabi bagi orang yang berakal nikulah supaya kita kembali sadar kaya niku. Yang kepengin uripe tenang niku dasar kuncine wau, bersihkan hatinya. Apa? Membersihkan hati dengan kalimat tauhid, tegese wong mau ana imane. Jadi niku dadi kunci. Niku resep dari Allah. Sebab ketika orang rusak itu tidak ada tauhid, tidak ada iman, itulah gampang-gampang kena penyakit. Itu yang penyakit gampang. Ya, wong kepengin apa baik yang ora dikendalikan nganggo iman, susah nantinya. Jadi yang agama dipikir sing bener-bener atine jernih, jadi kita yang mengaku dirinya sudah manusia memang al insanu dhaifah. Jadi jajane tergantung orangnya berpikir cara tauhid apa orang yang berpikir model orang nganggo dasar tauhid, ya wis anane kaya aku wis jare menungsa. Siki menungsa jumlahnya jutaan, miliaran orang, pikirannya beda-beda pasti. Beda-beda, wong menungsa gaweane Allah kok. Oh ya gitu. Nah, nikulah gambarannya ngoten. Sehingga di dalam hal ini perlu wilayah kula panjenengan di dalam cara untuk membersihkan, mulane petunjuk cara oleh kula panjenengan sing pun belajar hal niki tinggal satu. Wis obatnya wis resep. Kaya niku, mulane dilakoni. Sawise dilakoni, panjenengan oleh nglakoni apa ujare si resep. Aja terus nang tengah dalan, ya Gusti, WhatsApp dosisnya niki memang samene ganyang lah wis apa atawa dibalik. Dosis mustine diinum kudune pilih separo. Dinunge dagelis mari loro. Ya, dagelis mari apa? Kula gambaraken kira-kira penyanyian nyambung mboten? Nggih. Ya. Niku enten ceritane murid Abah. Niku setunggal waktu dia mengamalkan dikir. Perintah 165 normal. Dikir. Sawengi dung sadina sawengi dikir terus. Liyane mboten enten. Sehingga dibarengi karo amalan puasa. Kaya niku antara 3 hari 3 malam koyo niku terus puasa, tapi batal manjing. Satu saat dia itu zikirnya, Allah Ta'ala itu memberikan suatu napa niku ya, nilai daripada zikirnya ditekani macan lah, macane ngomong sing akhirnya ki dadi ingon-ingon, intine kaya kuwe lah, sing akhirnya dadi mbah. Wah, barang wis seneng ditelok. Suatu saat sowan ning Abah, kebenaran pas kula teng riku. Kula waktu niku cerita kali Abah. Ceritanya dia masuk. Jadi kaya nginggeng kepengen nemoni Abah, jebule ana wong nang. Lah, kula nang tengah-tengah saweg diceritani, dikei ijazah. Sing waktu niku ijazah Abah mboten kenging ditulis. Ikuti saya. Baca ini 21 kali. Niku lagi ngijazah. Lah, niki wong ngringokna. Matur ning Abah. "Bah, saya bisa digetak." Pun. Sing akhirnya pun berangkat, dia sungkem minta maaf. Cerita wadul kaya perbuatane niku. Digetak, wah, niku kula nembe semerap. Jeroane Abah getak wong sing sakmono kaya kula melu-melu. Lah, niki wong mental pencolot. Hebate teng mriku. Kula weruh mata kepala sendiri saya. Lah, niki kula weruh si jenenge Abah niku roe. Wong nang mriki digetak mumbul mrika. Kula sing kula ari kula ngurundeg tok. Mencolot niku. Niki sing kaya niku lan nuwun sewu, niki kedarung oleh lagi cerita niki dadi kula gambaraken. Dadi jane si ora pantak ceritaken. Lah, niku sing kaya niku wau ya. Siji petunjuk sing resepe niki. Lah, kula lagi gambarna. Resep dokter ke kudu dinum samene, endah gelis mari. Obate sing mestine satu gel nginunge loro. Kaya niku. Lah, niku olihe wong ki kaya kuwe, maksude kula ngoten. Lah, ki gambar kula men kaya niku, kula nate kelingan waktu mertamu sowaning Abah enten wong kaya niku. Dadi oleh keistimewaan. Tapi kan keistimewaannya malah tambah beli genau. Jadi sampean muni beli genah ya? Nyimpang. Nyimpang. Nyambung li. Nyambung. Pripun? Tidak sesuai. Tidak sesuai. Ya, wong lu wong dikir luru ilahi anta maksudi lebuk malah oleh mat. Jadi tujuannya men dadi Dukun. Lah, niku sing akhirnya kaya niku. Digetak. Berhenti kamu sekarang. Maksudnya aja dilakoni mana. Wah, marahnya bukan main apa waktu itu. Nganti getak wonge mubur. Niki sing kaya niki kula kengetan. Oh, jadi kula niki ngaji karo Abah. Teori niki memang bener-bener sering kula dikatokaken kaya niku. Jadi mboten sebatas teori niki. Sing kula weruhi mengikuti Abah Nom itu sering. Tapi mboten nyambung nang mriki, wong waktu niku dereng ngertos kitab kok, wong isih anyar. Barang pun pinten antara 2 bulan saya diberi kitabnya asli tulisan beliau. Niku sing kaya niku wau nyata lelakon sing nang mriki diweruhi kula ning tindakane kaya. Oh, mulane tambah mantep. Niki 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 niki. Lah, niki antara lain teng mriki sing dipun gambaraken teng mriki wau ibaratnya resep berarti dokter. Lah, niki cara dikit berarti gambarannya ngoten, paham mboten niki? Nah, mursyid digambarkan kayak dokter, main resep. Apa? Sadi sawaktu satu sawida lebih banyak lebih baik. Kan kaya niku. Nah, tapi sing batese pun enten niku. Amaliae, carane, syaratnya kepriben oleh dirasakan. Sehingga ketika bener ilmunya sesuai karo perintah guru, lah niki teruskan. Nanti ada proses. Wong penyembuhan tujuannya dikir karepe niku supaya bersih kok. Yen wis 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 cara dokter niku anggere wis sehat. Nah, Beda. Yen obat-obate wong sehat berarti aja dinum, yen obate maring penyakit dadi ora mandek dikirim, kok lha keliru maning ya perlu tak omong. Wah, kok ngrungokno ngene obat ben kaya wis sehat berarti leren. Ya kuwatir bukan pengertiane kaya niku. Pripun dadine kula perlu? Nggih. Lah niku ana wong sing oleh kas riyadhoh mandek. Sebab wis riyadhoh iki Iya. Anak beli sih kaya kowe. Lah niki bukan pendapatnya mau wis riyadhoh iki ya. Boten. Riyadhoh itu teknis. Cara membimbing murid, mursyid maring murid. Aja spontanitas boten. Bertahap. Mulane cara teori neng dokter obat niku enten dosis. Oh ya ki setengah pil dibagi loro. Monggo anggere normal, berarti ora usah angger lebih dosis separuh kok oh ya siji. Terus nah, yen penyakit obat tolib niku ibarate sebab wis sembuh, yen ana penyakit sing naon, berarti obat kudu turut. Lah niki ibarate wong dikir, penyakite menungsa naon. Wis paham? Primen niku dadi nemoni naon. Sampai tau krungu beli sih. Anak penyakit sing diobati itu hanya pencegahan, istilahnya mengurangi. Tapi naon apa? Ya contoh jare dokter kayak kencing manis itu diobati tidak akan sembuh, tapi kudu menjaga pola makan, obat rutin, kontrol terus. Sebabnya apa? Niku buh jare kaya kowe. Lah kula gambaraken anak kaya niku penyakit menurut teori dokter anak sing tidak bisa sembuh tapi harus dijaga pola makan dan periksa dokter kontrol rutin. Kowe jare dokter. Ya wong yang ora ahli ya nurut to. Gogo, wong sing ahli niku dokter ne. Bulan kontrol. Oh ya niku. Ya kata dokter teorinya gitu. Begitu juga teori ini Kanjeng Nabi. Apa sebab kula panjenengan dikira ora oli mandek batase mari langka? Jawabnya priben? Manis. Iki kuliah dudu pun niku ngaji jiping wis ngaji lubar bel. Pripun? Penyakit menaun. Sebab setane ora mati. Mati terus. Sing dadi penyakit iblis. Kaya kowe. Sampai wis pol ora setan ngincer terus. Wes, niki kula panjenengan ngraosaken nang manakib isyarate Kanjeng Syekh niku kepengin marasna ati. Waras, mboten mandek papan pole, langkah pole. Proses sing kaya niku wau, penyakit di dalam tingkatannya 1 2 3 4. Yang pertama, wilayah hati sing terserang penyakit wilayah ilmu syariat secara teori. Berarti si katon, angger penyakit Koreng. koreng kan katon mata. Nah, tambahnya apa? Gampang. Iya. Obat luar jangan diminum. Kan kayak gue. Nah, sebab termasuk kategori penyakit Luar. luar. Nah, engko niki ana nang jero ya enten kategori. Dia penyakit ilmu nang wilayah dohir. Niku makom tingkatan nafsune makom nafsu syare. Ana maning, kok masuk maning penyakit jaba waras, tapi masuk wilayah penyakit dalam wilayah nafsu thoriqoh. Masuk maning wilayah thoriqoh dalam maning penyakitnya lebih atas lagi. Apa? Wilayah nafsu ne, wilayah nafsu ma'rifat. Jero maning sing paling berbahaya penyakit sing mematikan mungkin lebih dari corona. Apa? Penyakit hakikat. Oh, paling wedi niku. Ya gila. Lah niki wilayah penyakit hawa nafsu tingkate papat. Lah niku Kanjeng Syekh dilakoni. Waktu nang tingkat syariat niku pertama dilihat beliau ketika menghindar dari ujian wilayah zahir. Apa? Fitnah. Fitnah. Elingan boten? Difit ingin fit. Lah niki kan cara syariat pantes wajar menghindar daripada nyong ngadeg kaya kaya repot nyong tak uzlah. Wilayah. Tetap akal. Nyambung mboten iki? Nah, pun pragat penyakit itu sembuh sebab disembuhkan petunjuknya, resepnya sing dokternya, gurune matur. Main pitutur bekali karo Abdul Qadir nang tengah dalan. Waktu badhe medal sing wilayah Baghdad, ketemu karo gurune Syekh Ahmad Ad-Dabbas. Padahal Syekh Ahmad Dabbas nang omah. Jebule dipapet. Niku lah hubungannya guru karo murid kaya niku. Begitu datang, primen men kaya anak ilmu nang toreko. Sebab ukuran keprak roe niku sebab oleh demene kita. Nyong takon, sampean saiki riat apa? Tawajo atau robito, robito karo duit tau belanja Malaysia. Gurune lah kaya, tapi menteles so ya. Tapi ini gurune sampean robito. Angel. Hah? Itulah yang dirahasia toreko. Robito itu ruh dan ruh. Mulane nang kitab Manaqib sing terakhir ya, yang kelima niku lakon lelakon anak petunjuk amalia ziarah maring Kanjeng Syekh, salat si salam, praga terus mlaku nindak 2 sampai 11 langkah arahe maring Baghdad. Niku roe aja sampai bingung ngobok ya apa sih. Isyarat. Niku diwaca nang kitab Manaqib niku. Niku sing kaya niku roh yang berjalan sampai hadir ke sana. Niku panjenengan maning nang kitab Manaqib maning, kitab sing dilakoni Kanjeng Syekh ya, diundang buka puasa dening santrine wong pira? 70 teka kabeh. Lagi priben roh niku sing teka roh. Lah, sekarang kembali kepada masalah amaliyah kita zikir. Mulane latifah yang tujuh ketika zikir kalau wau kula panjenengan terus sehingga proses tingkat penyakit di dalam kula panjenengan awalnya obatnya niku resepe kondisine. Wow, perlu harus diminum minimal 165 dengan cara amalia yang benar. Dosisnya kuwe tak cukup, niku pandangan Rasul wis kaya niku. Dene luwih akeh luwih apik sebab penyakit sing utama niku penyakit dalam. Nah, tapi nafsu yang keluar dari orang itu bentuk wilayah ing roh niku gantung nang karo akal. Lah, niki isi syariat. Mulane wilayah disebut nafsu syariah. Wilayah wilayah nafsu lahir. Sing katon mata niki hadise ngeten kok. Teknik cara setan panggoda niku enten ilmu sing ditujukaken dening Kanjeng Nabi. Primen ngadepi wong wilayahe selalu ngandelin akal, beda kelasnya, kelas kroco ya, prajurit ya. Lo kiai di WC ngawur ke setan ya, kaya niku. Niki gambarane kaya niku. Dadi nek kula panjenengan teknise penyakit sing dipun raosaken manusia niku wau obatnya menyangkut hal-hal tiga empat proses. Nah, mulane wau kula aturaken gambaran kaya niki maksud kula wau kula terapaken karo akal. Nah, jadi penyakit yang ana wong ngomong apa ujare guru memang syarat. Niki dilakoni ning Imam Ghazali. Mungkin Imam Ghazali juga ada pikiran yang tidak pas sehingga beliau menyampaikan ngendikane wa idza jadda sahibuha fi sulukihi wa taba'a irsyadi syahid. Dadine muncul niku kan mungkin dia tahu berpikir, oh, yang tak lu yang maning dia kayak gue dia. Kenapa beliau perlu fatwa kayak niku? Sebab dia mungkin melakukan seperti kita. Jadi gue nyambung, iya ya. Mereka mengeluarkan sesuatu apa saja mesti dia sudah pernah ngamal. Oh iya niku. Kaya nang Quran, Kanjeng Nabi lah nak wonten abasa wa tawalla ditakoni wong picek. Lah, niku dielingna dening Gusti Allah. Niku terjadi. Yang Kanjeng Nabi niku kaya niku langsung Gusti Allah lah kita. Petunjuknya iblis yang wis ora. Oh, kok iki bangun mana boy. Nah, niku gambarane kaya niku. Lah, milo nalikane kula panjenengan zikir terus belajar ilmune wau Imam Ghazali fa idza jadda sahibu fi suluki, nalikane kon temen belajar tarekat, amaliyah zikir, wa taba'a manut irsyadi syekhihi maring gurune kaya niku, wa hamma fi dzikri rabbi, lan oleh zikir keinginan yang tekad yang bulat, himmah gede dhuwur. Lah, mengko yen wis kaya niku wau muhayyat min qalbi, urip niki sehat, berkembang. Muhayyat niku cara segi gambaran kula panjenengan kehidupan hati tambah. Nek wau digambarna penyakit sakit, berarti sakit teh sudah. Yen gambaran ati ibarat kaya listrik niku cahayane tambah. Ki supaya kula tak genana. Si bingung bae bisane listrik tambah siji saat monen penyakit niki supaya paham maksud kula. Jadi hati gambarannya banyak di dalam Quran maupun oleh hadis. Jadi di gambaran nang watu kasyijaro ya. Niku kaya waktu sing atos gambarane ate ya, ditanduraken di gambar kaya wit-witan ana wininge ya, niku lah ati. Nah, milo pengertian niki amen aja kacau khusus di bidang masalah dalan si diambak kula panjenengan belajar thoriqoh utawi dzikir aja kanthi males ngajine, maksudnya ngoten. Lah, niku kula gambaraken Kanjeng Syekh, proses untuk menghilangkan penyakit sing tahapane enten perlu bimbingan. Jare Kanjeng Syekh bener. Cara kula ya pantes menghindar sebab fitnah yang begitu, daripada saya repot-repot lebih balik saya uzlah. Dia mutakan dening guru aja. Memang Gusti Allah wis muja kaya kuwe. Baru beliau sadar. Jadi memang muja gawe kaya Kanjeng Nabi diutus gawe musuh yaiku namine Abu Lahab. Memang muja Gusti Allah. Ayat niku. Dadi angger zamane Nabi Musa, Fir'aun kaya niku, niki sing kaya niki wau sengaja. Jadi boten mulane panjenengan belajar zikir kok Allah nguji kaya Nabi gawe goda. Angger kiai sering dulem kok sampai ora dulem. Kowe kok kaya kowe apa? Sehingga mau tarekate mandek monyong didulem si ora dulem sih. Anak kiai sing kaya mau aktif torekot sebab kok ora di ulem, alasannya saya itu ngaji kemana-mana, yang saya bina orang syariat. Lah, kalau saya tahu dia orang torekot, orang ulem melas, alasannya itu otak atik cinta niku anak sih kaya niku. Lah, mulane ibarat kula panjenengan mendalami niku wau aja nganti sebab yang orang kok wah sakit bisa membahayakan niku karepe kaya niku. Mila nek kula banding di bidang masalah belajar niki susahe sebab menyangkut roh rasa, teori ilmu pun enten. Nah, mulane kudu ana bimbingan wa taba'a manut irsyad syekhi, sebab mereka itu sudah melakukan bimbingan dari gurunya sudah. Jadi ketika ditugasi untuk membimbing itu beliau bahannya sudah dilakukan. Itu ya bukan masalah. Jadi apa nomo bahasa pusat tolong ya kayak kowe sing gurune. Oh ya niku. Jadi ya niku lah pengalaman-pengalaman beliau di dalam cara mengikuti pelajaran rohaninya itu oleh gurunya sudah dilakoni kaya Bu Kanjeng Syekh wis gambarane. Ya kaya niku. Populer Kanjeng Syekh ngungkuli gurune, tapi bukan berarti Ahmad Ad-Dabas itu goblok, tidak. Tidak ada di sana kitab yang mengatakan riwayat seperti itu Kanjeng Syekh, enggak ada. Tetap muncul, oh ini gurunya memperingatkan, muncul nama manakib. Nikulah gambarannya ngoten. Jadi begitu rumit di dalam masalah rohani sebab dekat dengan iblisnya. Perek karena setannya diwerui. Ya, mulane monggo ditingkatkan malih di dalam zikir kita. Insya Allah niki akan dipahami dua juz. Wah, insyaallah. Tapi paham atine, ora mung khatam tok wis ping pindho, tapi atine beli paham aja. Mugi-mugi Allah paring inayah buka kanthi pengajeng-ajeng wasilah kali guru-guru kita. Pinaringan kebuka ilmune Allah kanthi wasilah datang guru kita pun ijabah. Amin. Wallahu muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.